Wah, monggo. Monggo minggah. Lah ayo. Monggo dijogeti saged. Warangganan cek ngadeg. Joget. Monggo. Ayo. Sarip tambah oso. Zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah London ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak Oso lurah Gedangan kok dadi londo blangkonan kepuke Sarip ratrima lurah Gedangan dipateni etan kali jagoane Pahiti kusir dokar buruwe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti mungsu bebuyutan Pahiti disodok glade yen Sarip gaweyane pancen maling ning asile diweneki fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno critane lodro ya Sarip Tambak Oso. Iki cerita tinggalane zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah London ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak Oso lurah Gedangan kok dadi londo blangkonan nate londo tindak esak wenang-wenang nake pajak poke Sarip dikepuke Sarip ratrima lurah Gedangan dipateni etan kali Pahiti kusir dokar buruwe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti mungsu bebuyutan Pahiti disodok glade yen Sarip gaweyane pancen maling ning asile diweneki fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno critane lodro ya Sarip Tambak Oso. Jan lagun Sarip Tambak Oso. Ah
mboten generasi. Ha, pengendang kecil. Asli saking Selokerto. Oh, asli teko Selokerto. Nggih. Pengendang kecil. Niki Iya. generasi penerus. Generasi penerusnya Pak Sukaji iki. Alah, iki kait iki nyuwun lagu napa? Oh, pepeling tombo ati. Eling-eling tombo ati. Oh, nggih. Monggo. Minggah, Pak. Ayo ya diladeni ae. Iya, kaitane abang setengah ijo. Engko susuhe abang breh engko. Niki suwe biru. Iya, suwe abang. Iya. Aduh. Abang nom. Iya, iku ngono lak. Aduh, iku mek gogrokane jeruk. Nggih. Iku mek gogrokane jeruk. Jeruk sak kilo lek. Nah, niki bae wonten malih. Loh, Nah, bae. ditambahi. Iya. Napa, Mbah? Oh, Oke. iya wis. Eling-eling tombo ati. Monggo.
suancine. Matur sembah nuwun alias alhamdulillahirabbil alamin. Lagi diarani pepeling ya, iling-iling tombo ati diterusno pepeling. Nah, diarani ngetokake. Senadyan ing desa kene iki kenek diarani wong jiwane nasional, nanging tekun marang ibadahe. Tekun marang ibadahe, dadine masya njaluk lagu ya sing diarani bernaspaskan agama Islam. Iki pepeling tombo ati. Lah iki jan jenenge ya sing diamalno karo wong desa Solokerto ya sing kaya ngono iku, ngene lho. Lah ayo Bagong alah ya mo. Iku lak kanggone sing sepuh-sepuh ama, kanggone sing tuwa-tuwa. Ning nek kanggone sing nom-nom jarine kurang hot. Kurang apa dole? Kurang hot. Kurang ngetren. Ayo. Lah sing hot, sing ngetren, sing kaya ngapa dole? Alah, diarani jek kene senengane ya campur sari, ludruk, tayub, orkes, dangdut. Lah iki sok mben niku ya dene bersih desa kok. Alah, ana ludruke, ana tayupe, ana wayange, ana pencake, ana pengajene. Alah, iku kabeh diarani dicakup rata. Lah iki aja sampe ana sing kelah salah siji. Sing seneng nangkap wayang, nangkap wayang. Lah iki sing seneng tayub-tayub, lho. Sing seneng joget-joget, sing seneng jaranan-jaranan. Lah sing para muslim menganakno tausiah Maudatul Hasanah pengajen. Lah iki wah lek wong desa Solokerto tenan iki jan nyata. Lah saiki sing hot sing ngetren lagu sing panas titik ngono lho Pak Sukaji. Lah ya sing panas titik hot. Lah iki nek iki Eni Sukaji. Iki Eni Sukaji lho, dudu Eni Sagita, tapi gak kalah karo Eni Sagita. Ayo, ayo, ayo akeh lagune. Ayo ngamen sembuarang Eni Sagita, kendangane jaran kepangan. Ayo hot trend wis. Ayo. Ah niki bapake. Ngriki Pak. Ayo. Kula tenggo Pak. Keri, ayo urik-urik. Oh, ayo. Napa Pak? Oh dukun asmara. Dia tak panasi tak dukun asmara. Oh dukun asmara kalih jambu alas. Oh nggih Pak Sukaji. Nggih, ayo. Saja ede gampang tambane kula dukun sakti kondange babagan asmara mandawa sepile copi astane
jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja sampun cerita besok dirapi karo Joko-Joko Pripun ta pripun laku diremati tapi rasanipun etoten ati kados sing sakit kula mari napa dukun as marang dikong niki Mas nyuwun pamit Mas kula tak mulih pripun carane mboten kumat malih rong sino pisan jenengan iki yen gelem terapi lawas eh eh kelingan manis rasane yur kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni jambu alas kulite ijo jadi gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumparing batin yen kula sidat digawin tekad ngati ora bakal luru ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas nduk manis rasane najan gilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora lakon melu duweni jambu alas kulite ijo jadi gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumparing batin yen kula sidat digawin tekad ngati ora bakal luru ganti
bodi jambu alas jambu nduk alas manis rasane manis rasane najan kilat tanteni randane ngan manis eseme jur kelingan rama gembuyune Rino lan kasih kasih sayange karep atiku lan lakon melu duweni nggih niki wonten panyuwunan malih Iya, njaluk apa? ilir-ilir Ilir-ilir. nggih wau mboten puas Oh, mang gak puas. Nggih. Ayo, saiki diuas-uasno. Ah, nggih. Mang cara ngono ndek kurang dawa, kurang gedhe. ah Saiki apane kan- niku Lho, lah iya mang lak kurang dawa, nggih ya kurang gedhe. Nah. Kurang ngombo. lah Eh, saiki sane iki diambakne diambakno, digedhekno, didawakno. Tapi aja kebacut. napa Lek kegeden sakaken ibuke. lah kegedane lire Iya, kegeden lire. Lek kekamban sakaken bapake. Kekamban lire lho. Ayo, monggo. ilir-ilir tandure posumilir tan ijo royo-royo tak segut kemanten aja Oes
wonten malih. Ya wis dituruti ae. Ijo-ijo kasembon. Oh, iki jelas penggemar tayub. Nggih, mandhapipun serampat. Oh iya, penggemar tayub iki jelas wis. Ayo, ijo-ijo kasembon. Nggih, dilayani mawon Oh nggih. iya no. Sing penting ana ijo-ijone. niki abang lho. Oh iya. Jawukane ijo-ijo. Niki abang. Tapi iku abang. Suwe-suwe biru. Ayo. Ayo ijo-ijo kasembon. Nah, iya. laras pelok padate barang yo gendinge jo ijo kasembon Kabupaten Malang Lor kulon papane uga ing papan mawe datan luhur srana pendidikan lan maneka warna kutha industri lan pariwisata wos kondang kaluka Asram. Kendinge ijo-ijo kasembon Kabupaten Malang Lor kulon papane kutha ning papan pawiyatan luhur srana pendidikan lan maneka warna kutha industri lan pariwisata wis kondang kaluka kutha Malang. Trembelane tenanane. Bareng aku dijaluki ijo-ijo kasembon, kendangane serampat wong anjene ya aku dhewe penggemar tayub, seneng joget. Ih, jian koyo kegugar rasane atiku. Jane aku ki nelongso lho mo, akandane. Susah tak kane. Susah apa Duli? Nek ana salahe yo njaluk sepura, aja direwangi susah ya Duli. Lho, iya mo nek karo masyarakat kene mo. Karo dulur kene paribasan ana salahe njaluk sepura, kurang meranani nang penggalihe ya njaluk ngapura ya mo. Yo, ning susahe ngatiku, aku iki lak kate dadi manten ana. Dadi manten. Lah wong kate dadi manten kok susah lho Duli.
apa bondo, apa donya, apa ragat. Nek perkara wong dadi manten ngono gedhe cilik paribasane lek ragat tanggungane wong tuwa. Wong rabi ngono mantene iso golek serakah, iso golek sri kawin, iso golek peniset. Lho iku duwe cekel gawe sak bareng rabi rumah tanggane mapan. Lek perkara metri, lho iki perkara metri tanggungane wong tuwa, paribasane tumpeng kruwes jenang abang, jenang sengkala iku tanggungane wong tuwa. Digawe gedhe, ditanggapno tayub, ditanggapno wayang apa jare wong tuane. Iku lho. Lek perkara mantene ngono paling sing wajib golek serakah, golek peniset, golek sri kawin. Lho iki wajibe mantene mo. Ngono. Bener. Ning dudu iku lho mo. Ngono. Dudu iku nek perkara iku kabeh wis disembadani. Ning penjaluke Ndara Bathara Kresna iki lho sing angel. Njaluk apa to li? Anake Dewi Kresnawati ya Dewi Titiwati ku dirabi sapa ya oleh mo. No. Oleh Petruk nagih janji ya oleh nanging pengarake kemanten njaluk Petruk iki lho sing bagus. Ngono lho. Lah mongko prejengane Petruk ya kaya ngene iki, praene Petruk ya kaya ngene iki. Pasuryane Petruk ya kaya ngene iki. Lah lek dikongkon sing bagus iku lho ya apa sih mo? Ya dimiap sing apik, dimiap sing becik, digolekno tukang salon sing apik, tukang rias sing apik, cek bagus lho li. Lah masa digolekno tukang rias sing apik, salon sing apik paribasane. Ning lek diarani praene Petruk, prejengane Petruk ya kaya ngene iki. Ngono. Paribasan lho moyo. Dadi nek pasuryane Pak Sukaji karo pasuryane Cak Guci lho yo. Didempul ya apa tambah kaya topeng. Sing iya gandengan Sukaji karo Guci jarene. Tapi Guci gak kena disepelekno. Sukaji menang ganteng tapi sugih mbako. Winginane aku nang omahe, waduh, ndelok bakone Guci sak gudang. Tuli ngene ya Tuli. Wong iku aja cupet ing nalar. Wi. Lelakon sing kaya ngene iki diterima ae Gusti sing marengno. Nek pancen kowe dadi jodhone, mesti bisa Tuli. Lah usahane ya apa mo? Ngene. Wong iki ana sing momong. Ana sing gawe, ya njaluk nang sing momong, njaluk nang sing gawe. Lah sing momong iku lho sapa? Ngono lho. Lah sing momong ki ya dewa lek di alam kewayangan. No. Lah iki. Lah nek menungsane dimong malaikate. Lah iki njaluk nang Gusti pangerane sing gawe uripe Yang Maha Suci. Ya Gusti Allah Kang Maha Kuwasa, njaluk nang sing momong. Lah terus mari ngono, lah lek niku iki alam kewayangan, ya njaluk nang dewane. Senajan ti kaya ngopo kowe iki anak Semar lho Tuli. Semar iku dewa ing kahyangan Suralaya. Nek pancen kowe dikontrak sing kono njaluk ganteng nang yaiku Pak cilikmu Bathara Guru. Dadi aku kok njaluk ganteng nang dewa kono. Ya wis, nek pancen kaya ngono, aku tak munggah nang kahyangan ya mo. Ya. Lah syarate mo. Aku ki ora iso mabur lho iki lho. Numpak pesawat ya ora ana, nek nang Jakarta ana, nang Surabaya ana, nang luar negeri ana. Lah nang kayangan iki lho pesawate iki lho pesawat apa ngono lho. Lah iki carane ya mo. Tuli. Kowe kabeh iki lah anak diwa. Lah iki kowe duweni kolor putih ora kolor ijo. Ya. Kolor putih. Iki. Kolor putih sing maksude bisa gawe naleni apa wae, nyiseti apa wae. Lho iki. Lah ing kono kowe njaluk pangeram-eram. Lho iki. Lah ing kono kowe tak
wenehi yaiku aji setitike bisane kowe mabur. Ya apa mo? Iki diarani aji lepak lepuk iki biyen wejangane almarhum Pak Saeko iki. Epak-epuk ya apa samo? Epak-epuk entengo kaya manuk, aboto kaya krupuk. Lho, entengo kaya manuk, aboto kaya krupuk. Lah ndek ndi ana abot mau wong krupuk kok. Ya krupuk ya tetep enteng. Lah manuk iku lek sing gedhe ya abot. Ning senadyan abote manuk lak iso mabur. Iya. Oh, dadi nek anu dirapalno aji. Epak-epuk entengo kaya manuk, aboto kaya krupuk. Assalamualaikum salam. Entengo kaya manuk, aboto kaya kapuk. Jejeg Siti Ambal kaping 3. Del. Mumbul mo. Yuh mumbul. Lah. Di. Lah, iku mumbul. Puyuh. Puyuh rek. Iku Gunung Panderman iku. Waduh. Oh, alah iku omahe Kang Gimun. Tapi Kang Gimun kena omah kene. Kang Gimun kok pakai saji. Meneh nek omahe Kang Gimun meneh ana pahargyan besar nek pakai saji kono meneh. Saiki jelas nek kono repot kan nek kene. Jelas nek Sak Gimun gak iki gak iso rene, ya mbuse lek rene. Wis gak mampir sebab Sak Gimun gak ono nek kene nek pakai saji. Alah. Ya wis. Lah, iki saiki ngene. Rene aku isi iso ngawang. Mo aku njaluk pamit tak munggah nang Kayangan Suralaya ya moyo. Maremanengku ngakangna ambo marga gato eseneng kancana apyo Gagak satulito mel duli anakku pit nolo garing kelawan Bagong dina niki ya tuli adimu Petruk munggah nang Kayangan njaluk bagus iki kate dadi manten ayo padha tata siaga ya tuli tangga teparu ayo padha dikandhani sanak sedulur padha dikelumpukno ayo padha nandhang gawe cacut gremut berikut kate duwe kajat mantu Petruk dina niki
kadyata harum hayam malasma ngayamara cacap testa melang kori kacerita ing ngriku Petruk kantong bolong ingkang ngambah Jumantara gegana wonten ing madyaning madya tawang ingkang kapinto amung kahyangan Suralaya nganggenana aji suku sebentar suku araning sikil sebentar ninggali tiang lumaks gumantung suku kang kanan jumangkas suku kang keri saanalika separapating jam sampun ngancik pelawangan kori selo mertangkep
pagar manguwing musuh kambing kelawan nabdo ong titi yang kala ludra dewaku iki enak angunku jaga koriselo merangkep lah kok Petruk kantong bolong sing munggah nang Jonggring Salaka ya aku Petruk kantong bolong lah kowe apa sing jaga pelawangan koriselo merangkep ya aku sing jaga pelawangan kori selo merangkep aku ya iku kenek diarani Cingkala Patra Bala Upata sing nenggo koriselo mertangkep iki ta Cingkala Bala Upata nek ndek gapura iki ndek ngayun Ngercapada ndek tanah Jawa ndek ngarepe kori dikeki reca sakaloron reca gumbala sekalian iki gambare Cingkala Bala Upata sing nenggo koriselo mertangkep. Dadi nek wong munggah nang kayangan kepethuk Cingkala Bala Upata. Ya Petruk, aku sing jaga koriselo mertangkep. Ora dikeparengake munggah nang kayangan nek durung bisa yaiku nyirep ananing Cingkala Bala Upata. Ya, nek pancen kaya ngono aku njaluk dalan. Aku tak ngadhep ngarsaning Paman Bathara Guru. Aku ngembun sabdaning para dewa para Jawata nek titah badan kasar gak diparingake munggah marang Bali Marcakunda dina iki kowe kudu bali Petruk besok ya gak bali sakniki apa dene nek durung ngadhep ngarsaning Paman Bathara Guru dina iki gelem tak ruda pariksa tak gelem ya tak ruda pariksa besok ora sakniki apa dene nek gak gelem tak balekake leno pangendamu tono jangkamu ngelepek sak godhong pari jandak dengkul potong bandamu Petruk alah lami ae
Dalah Gusti kula Bathara Brahma Gusti kula ngaturaken sabar tiwas jingkala bala-bala upata seliramu reca gumbala sing ana madyaning palawangan Karisela mertangkep lah seliramu kok kebelayu tanding karo sapa wah niki wonten titah badan kasar sing munggaten kayangan kajenge mbukak Karisela mertangkep kula gagalaken mboten purun sapa iku wah niku Petruk Kantong Bolong putrane Kyai Lurah Badranaya niku Petruk Kantong Bolong mrudha paripeksa bakal mlebu yaiku ana ing Bali Marca Kunda ngadhep ngarsaning Bathara Guru gak gelem kok balekake wah mboten purun kula wangsulaken ngantos kula Pancakara tanding kali Petruk kula kawon ya kaya tutuk mungsumu nek Petruk dina iki Petruk musuh Bathara Brahma gak gelem balik saka kayangan oh tak sungsang bono balik temen Petruk sliramu oh ingkang atos-atos
Mas singgo